Ning esuk pangrepek nang pasar. Hah? Lho wong telie gedhe batok kok ora gelem mangan kepriwe? Ane jiat. Hah? Lah kepenak mbok ning anu. Mangan godhong jati, guys. Tetap. Kayak yang jeruk diwetoke bapak yo. Jeruk kae. Man melu mangan, Mbok. Teger. Kan gua motor wah. Bersih-bersih. Kambingnya mangani godhong jati. Mangan kah yo, tolong. Dilatih untuk gregas. Penebangan hari ini di samping rumah.
sedang jimbrang. Nang omah kono, Tri. Don? Mi. Yeah.
Udah masuk semua.